Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Bu Nur Channel. Pada kesempatan kali ini bagi yang lainnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kali ini Ki Rewang episode piro iki 5 ya. Episode 5. Pendaan Jakatemi. Yuk kita nikmati keseruan. Bah, oleh sangu. Bah, oleh sangu. Bilang apa? Bah, pinter men wong rayu Mas Jak piye? Enggak usah disangone sapa? Iki ini keseruane Rewang ini sudah selesai wis melanting. Berapa sih tak delok sangune kowe Mas Jaki? 10.000. Bilang. Oh iya, bilang apa tadi? Pinter iki njaluk sangu Mas Jaki, njaluk sangu Bang Jack to. Bang Jack nyapa Bang Jack? Enggak tahu enggak keluar. Oh, sama sing nyangoni sapa Bang Jack nang jero apa anu? Nggih tumbas apa ya? Tumbas laptop aja. Aduh, ngono dikumpulkan, ditabung. Oh, ditabung. Kakak tumbas HP ini. HP-ne napa? Kakak. Rusak. Oh, HP-ne kakak saman Pak. Oke, ya. Bin pinter Bin. HP-ne kakak tak Pak. Aku punya uang tak tabung, tak tumbas laptop. Pinter lucu. Nah, iki lek wong Jawa iki apa iki jenenge, Lik? Gedang apa? Gedang Ambon. Nah. Kau makane banine Mbah Madrib. Apa gedang? Iki lho ra. Iki lho gedang ana kuwi. Gedang goreng goleki no. Bang, aku ora serandal malian. Aku eri aku mulai kose. Nah. Ge wong kuwi lho mbok ngangge piring ae lho. Jere Lili mek 20-an iki lho, Bin. Kalau karo Lili dipenakne pengen isah-isah lho, Bin. Lah iki lho mek apa sak pira sak puluhan 20-an tenan Lik ya. Bi. Kok madhep rene to. Alhamdulillah ya wis melanting ya Mbah Rat. Wis. Melanting. Kosek to Lik. Iki tahune. Tahune mlenus-mlenus ya. Anak-anak ndak kon mami ya ke mau. Nduk. Nanti tambah bedoan. Ndak mam bedoan. Nah. Nah, iki. Lah iki lho adik. Wis tak udang apa urung? Adike. Piye lah ngudang? Sama nang ngudang piye diingi ke? Aku dudu ana ngudang diingi. Piye? Sama piye lah ngudang adik? Ciluk. Bapak sama mama apa sama? Biasanya ibuku enak. Aku jenenge Cici. Piye? Mbak karo ibu. Pintere. Kayak terus ibu Kak. Karo ibumu. Sama ya demen kucing. Kucingmu siapa jenenge? Cici. Apa? Siapa? Sundari. Beh pira? Akeh men. Pira, Pak? Kucing kuwi ndak enak jenengne. Heeh.
Anaknya Sundari. Pohon Sunda berapa berarti? Pah banyak. 10. Hopin. Kucingnya akeh jadi 10, Pah. Saingan nak rumah Jack Bang Jack 8. Lah besor 10 ya besor. Heeh. Bila lah makan mau pakai apa? Mbak Nur. Kowe ndak ngenteni aku ya Mbak Nur. Ndak ngenteni aku. Dhisik lek keri mulai keri, Mbak. Oh, alah. Mbak Iza enggak mandi, Mbak Iza. Lah iya. Mulan ndak manlan. Kok tak ndelok iki bebe iki ndang gede. Gandeng wis gede sekarang gedekne. Longgore ra umum kok bebe yane bubuk lho Ben ngono. Titu jeneng diingi lek ngutang ya kok pinter. Ciluk ba. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, ndak beda mantan, Dok. Ndak, Mam. Sama ndak, Mam? Pak, ya. Kok Pak? Sofia. Sama ndak, Mam? Kae mbah daya sotone lho enak mantap pokoke. Mam apa? Kayak wulan diselan. Ada bakso. Enak. Wah, mantap. Iya sama ayam goyang. Lah tumbas pundi?